Budayawan Lumajang, ya, Kang Ir Keting punya. Wonge teko Kang iya. Iya, iyo, iya, iya, lo, iya. JR Rebon yo, hore, ya, yo, ya, yo, ya, ya lo. Hore, hore, ya. Ayo Kang Rizky, mundur punya, yo, ya. Ayo, arek jati kerok ile. Iya, iya lo, ya. Ya, pembarong kelas berat no. Berat-berati koncone au yo. Hore, iyo, iya. Lo, Kang Ipan. Ayo no, sini tanggal 1 Agustus le. Iyo, ya, iya, iya, ya, lo, alon, monggo, dumateng sesi pembarong Lumajang, ingkang sampun rawuh dalu punika, dipun aturi kula sumanggaken tanpa terkecuali pembarong, terima kasih. Pokok kecuali opet le ya, opet aja opet. Awas. Ya. Ya. Iya. Ya, yo, oh ya, lo, aduh, gungeng panuwun, Kang Rizky Ketung, sing di kawasan Jati Kerok, alias mundur. Ya, lo, ya, yo, ya, ya, yo, ya, ya, hati-hati le, ada ketidakayane le. Duduk salah kridane ambekane ubaku utel le. Ya, hore golane, ya. Ya, piu, ya, dia, piu, ya, ya, aduh. Masih bersama Putro Joyo, Mas Randy pribadi. Dijajal dadai alon-alon dundono solangri dane no. Kang Duan sing duwe sabuk ontok diposting bendino no.
Ya, ge bodo mancing jare le. Dang tukun, dang tukun. Aduh. Ya. Oi, ae, ore. Ya. Ore. Ae, ore. Ya. Awas aroji nih. Pembarong gua aroji. Awak ceblok le. Cepot cepot cepot. Ho ho ho. Awak nyantol dhuwur dhuwur. Ana wit muris no. Wayahe ngetok wayahe iku. Jamane Randy SD wis cukul ngono. Wit muris wayahe ngetok. Iya. Ya, yo, ya, ayo, tanda hadir, Kang Duan, hulala, hulala, ya, ayo, iya, sing di kawasan warung sego goreng mlebu ngetan yo, Yoso Wilangun punya. Hore, ae, hore, ae, hoe, ae, yo. Antekno ketintayane le. Yo. Ayo. Sing di tanggal 13 iki le, kandang tepus punya. Ayo. Pasukan Museum Indonesia. Iyo. Iyo. Teh. Di video teh. Tanda hadir teh. Teteh. Teteh siapa Kang? Tetelan yo. Ore. Ae. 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 Yo. Ya. Awas gobrak wong ini. Gobrak punya. Awas bengi iki aku nyuwun kecuali opet ya nak ya, titip. Iya. Opet cedera. Gua bulan ping 5 iki no. Iya. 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 Ping 5 ya, Ben. Gua bulan. Tapi ndak loro, kernet. Ore. Iya. Ore ae ore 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 ore. Ya. Putra Jaya. Oh. Ya. Iyo. Ya. Oi, ae. Oh ah. Oi, ae. Iya. Iyo. Iyo. Oi, ae, oi, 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 oi. Oh, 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 oh. I know. Hai Kang Riko, sini kawasan Karanglo pindah tempat kebon sari le. Semayu wetane. Yo, iya. Monggo dari ke semua pakar-pakar pembarong gak sampun rawuh dalu punika. Monggo dipunaturi. Matur gunging panuwun Kang Duan. Ya.
Kang Agung, sarungnya dicoplok nyokot sih. Ayo, sing di pengrajin pada masan punya. Reok di rantep dewi, cokot-cokot dewi, ayo. Iki calon iki, calon juragan lah kok meyeng-meyeng. Aduh, gobrak Siti. Ya. Faisal Uncil punya. Aduh, hop. Si loading situ nih, si loading. Hore, yo, ya, lo, ya, hore, yo, ya, lo, ya. Ayo solai gentena no. Kipra alon-alon pokoknya kelakon no. Ayo Kang Anggit, Kang Riko, ya, lo. Oh, cokotane miring. Podul. Ja, pio, ya, lei, ya, pio, yo, ya, yo. Ya la. Oh ya. Hore. Ho ya. Lo. Aduh. Andi pawang ini. Aduh, pembarong. Mandiri, pembarongnya mandiri no. Ho. Ayo Ben, wani Ben, nggak wani. Mari melo ambulan ping 5 hari ngono. Aja macam-macam. Jolo alo. Wi ngulon ketar ngalor kidul mesti yo Ben melo. Ayo Kang Mame. Mantan pembarongnya Warok Gembong Karanganyar. Mas Bunasir. Iya, ayo. Yo. Reok. Ya. Ya. Hore, ayo. Atem PS kentung ya. Langsung susun kentung dari dhuwur. Ayo no. Atraksi anyar kok. Tem nisor kentung dhuwur, ayo le. Yang junjungan iki lek dulu le. Ya, pio, ya, li. Hore, aduh, dah kocel-kocelan ngono, bingung ah.
mantan pengremongnya Pak Sambu iki lho. Ya lah. Begasola. Ya mumet-mumet tok ngono ya. Kayak termulet. Aduh. Yo. Kayak pembarong gembolen. Loro untu mamak le, maklum, adem-adem. Iya. Ya. Iya. Oh, lagi nonton kayak aduh. Iyalah. Ya. Iya. Winginane bongkar kandang dak saya dhewe ni no. Tapi kandangnya marmut. Aduh. Iya. Aduh. Awas ngidulan dong. Aduh. Tabrakan. Iya. Iya. Ho. Ayo Kang Agung jenenge tapi gedean kentung nih. Aduh. Ya. Iya, lawasan, iya. Lawasan le, zamane manan mancal iki le. Yo, ya, lo, lo. Awas, yo. Majuan yo. Lo. Aduh, memere. Padahal yo mere no. Yo, yo, ya, lo, langsung canda. Barobi. Ayo sing duwe kawasan Padepokan Kesemek Karanganyar. Ayo Mbak Kesemek. Ayo. Iya. Lo. Ya, lo.
Aduh. Awas, kebeblek le. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Lan balik dalan wonge aduh. Watu mengguk. Koyok baku nyegrak. Ayo. Persiapan jate lobyo Kiki. Ayo. Jate lobyo Kiki. Kene maju ndak gowo ter. Metuwo. Kiki loro kabeh. Sakonyoan. Lobyo Kiki metuwo ki. Aduh, mari festival wingi le.